saking hebate As-Sayyid Ahmad Al-Badawi. Suatu saat para bapak enten tiang seorang ulama jenenge Ibnu Labban. Ibnu Labban, Ibnu Labban iki anak lanange tukang dodol puan. Al-Labban niku tukang dodol puan. Ning ulama suatu saat niku ngerasani Sayyid Ahmad Al-Badawi. Akhiripun langsung Quran yang dihafali niku ilang. Ilmu sing dimengerti niku ilang. Bahkan imane copot, bukan main. Ibnu Labban niku wonge hafid Al-Quran, wonge alim. Mergo maidu Ahmad Al-Badawi niki langsung Quran yang dihafali niku lupa. Ilmu-ilmu sing dingetosi niki supe, bahkan imane copot. Akhiripun ngutun leren-leren mrono mrene jaluk tulung dateng wali-wali. Jaluk tulung dus pundi supaya Quran yang dilupakan itu bisa apal kembali. Ilmu sing hilang niku sakit balik malih, imane niki sakit wangsul malih. Akhiripun tidak ada satupun yang mampu. Mboten enten wong siji mawon sing mampu nulungi. Para bapak, akhiripun ulama-ulama niki dawuh kono lu suwono ningguni Sayyid Yaqutul Arsy. Enten ulama niku jenenge Yaqutul Arsy. Akhiripun Ibnu Labban niki terus madosi Yaqutul Arsy. Barang pun panggil Yaqutul Arsy, Ibnu Labban niku dijak dateng saryanipun Ahmad Al-Badawi. Dateng saryane As-Sayyid Ahmad Al-Badawi. Ajeng Syekh Yaqutul Arsy niki matur dateng Sayyid Ahmad Al-Badawi ning jurune kuburan. Matur lagi matur biasa ngoten. Lah kok Syekh Ahmad Al-Badawi saka jurune kuburan niku jawab. Dijak ngomong niku jawab. Mboten kok namung As-Syekh Yaqutul Arsy tok sing krungu. Tiang teng kiwa tengen niku nggih melu krungu. Menjawab Syekh Ahmad Al-Badawi. As-Syekh Yaqutul Arsy matur ngeten, pengen menika Abul Futyan. Bapake anak-anak muda. Anak-anak muda niku tegese anak-anak muda sing termasuk tergolong aulia. Kula nyuwun tulung tetengere tiang miskin niki. Tiang miskin niku Ibnu Labban wau. Kula suwun pengen wangsulaken. Tenger niku napa? Tenger sing dimaksud nggih hafalan Al-Qur'an, ilmu lan iman niku wau.
sing dimaksud tetenger. Pengen wangsulaken dateng hadal miskin Ibnu Labban. Lah kok saka njero kuburan niku jawab bisa titaubat balik ku tak balik no tak balik no apalani Quran tak balik no ilmuni tak balik no imani tapi syarati kudu tobat. Akhirin para bapak terus Ibnu Labban niku terus tobat. Tobat bareng tobat Al-Quran yang dilupakan apal malih. Ilmu sing dilalekno balik malih. Imane balik kuat malih. Tunggal.